Hai lur, iki aku posisine dodol lur. Nek pasar. Bar subuh pelencit budal. Ngene emang pamite ning omah aku arep golek kaya ngene iki emang. Pamite karo anak bojone pamit arep golek kaya. Teko pasar iki. Pasare kudanan. Wong sing tuku padha aras-arasen ning pasar. Terus ngene iki kok sapa sing nambeli butuhe bendina ngene iki lek pasare kudanan terus kadung pamit golek kaya terus ora oleh kaya ngene iki. Suwe-suwe kok mulih gandring pitik ngene carane ngene iki. Golek kaya pamite kaya ngene ning pasar mek duduk-duduk tok ngene iki. Nah, duduk-duduk tok lho lur mikan lur, kek piye iki. Ya muga-muga engko lek terang terus nek wong tuku ya dongakne lur ya ngentang terang. Ngono ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.